أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, saudara-saudara sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, marilah pada kesempatan kali ini kita bersama-sama untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia dan rahmatnya diberikan kepada kita. Dan alhamdulillah saat ini kita bisa berkumpul bersama dalam majelis yang mulia ini di salah satu dari rumah-rumah Allah. Kita semuanya beribadah, mendekatkan diri kepadanya dengan suatu ibadah yang paling cepat mengantarkan kita ke surga, yaitu talabul ilmi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Jadi siapa saja yang menempuh suatu jalan yang dia mencari ilmu, maka dengannya Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan jalan menuju ke surga. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat sedaya, monggo kita tansah munjukaken rasa syukur kita dumateng Allah. Hidayah, taufik, bimbingan supados terus anggenipun cecepengan kalian ilmu agami. Terus ngangsu kawruh babakan agami, menika pintu-pintu kesainan mergi dumateng swarga ingkang paling cepet. Sinten kemawon menawi tesih jagi anggenipun thalabul ilmi, insyaallah tansah sae. Namung mulai tiyang menika pedhot saking thalabul ilmi, ya kuwi mulai bakal sengsara. Salah setunggalipun tanda tiyang menika sampun putus saking rahmatipun Allah menawi piyambakipun menika sampun pedhot saking thalabul ilmi. Wis wegah teka majelis taklim utawi digawe sibuk sampai ora sempat anggenipun hadir wonten ing majelis-majelis taklim. Utawi dipun damel manahipun menika mboten remen kalian ilmu, menika tanda boten pikantuk taufik hidayah saking Allah. Pramila monggo kita syukuri selami kita menika alhamdulillah tesih talabul ilmi, menika tesih insyaallah tanda pikantuk karidanipun Allah. Kita sedaya menika tesih wonten ing taufikipun Allah, hidayahipun Allah.
Salajengipun mboten kesupen kita suwunaken sholawat saha salam saking Allah Subhanahu wa taala mugi kunjuk dumateng kekasih kita inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang piyambakipun menika sampun ngorbanaken sedaya wekdalipun, umuripun, tenaganipun, bandanipun supados kita sedaya menika saged slamet wilujeng dumugi mengkih wonten ing akhirat. Tiang ingkang paling berjasa ngantos Ibnu Hajar ngendika bahwasannya jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lebih besar daripada jasa kedua orang tua. Kita sedaya menawi dipun tangleti siapa yang paling berjasa, kita pertama kali akan mengatakan kedua orang tua. Kenapa? Karena memang kita lihat jasa kedua orang tua menika ageng sangat. Namung menika jasa wonten ing donya mawon. Menawi jasa menika dipun itung donya lan akhirat, wonten sing luwih ageng jasanipun inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab napa? Ibnu Hajar ngendika, kedua orang tua itu menjadi penyebab kehidupan anak di dunia. Adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi penyebab kehidupan manusia, kebahagiaan manusia di dunia dan di akhirat. Kita sedaya alhamdulillah rahmat ingkang paling agung, ingkang paling ageng kedah kita syukuri antawisipun Allah Subhanahu wa taala menika ngutus nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng umat menika. Sehingga umat menika ngertos pripun anggenipun ngibadah dhateng Allah, kertos pripun madosi kebahagiaan lan ngertos pundi mergi dumateng swarga. Menika rahmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang ageng sangat kedah kita syukuri. Pamila monggo kita ngadah-ngadahaken shalawat salam dumateng piyambakipun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, ikhwah, akhwat, hadirin wal hadirat ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Menapa ingkang badhe kita bahas sarengan inggih menika babagan bekal terbaik. Bekal terbaik dados ada bekal sangu. Tur sangune ora mung sangu sak-sake, ning sangu yang terbaik. Bekal bukan bekal sekedar bekal, tapi bekal terbaik. Kalau ada bekal berarti kita ini sedang dalam perjalanan. Nggih. Estu menika. Kita semua adalah musafir dalam perjalanan. Nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sare nggih wonten ing nginggil klasa. Klasane mboten alus kados karpet menika. Mboten empuk kados kasure panjenengan wonten ing daleme panjenengan sedaya. Mboten. Niku namung anyaman daun kurma, pelepah kurma menika. Begitu bangun piyambakipun menika wungu. Menika wonten bekas tatu-tatu. Sebab napa klasane menika nek namung pelepah kurma kasar. Salah setunggalipun sahabat raos melas. Panjenengan Rasulullah, nek menawi panjenengan menika nggih Rasulullah menika menawi nyuwun dhateng Allah, semua kekayaan dunia akan diberikan kepada beliau. Seandainya beliau meminta gunung di Mekah itu menjadi emas, Allah akan jadikan emas. Seandainya Rasulullah mau, semua perbendaharaan harta yang ada dalam bumi akan tergiring menuju kepada Rasulullah. Namun menika tasih perjalanan. Belum sampai tujuan, piyambakipun ngendika mali warid dunya. Mali warid dunya. Apa urusanku karo dunya? Artosipun menika
dipun sebataken para ulama mali walid dunya menika tafsiripun bahwasanya aku tidak mencintai dunia dan tidak ada kecondongan jiwaku kepada dunia. Aku ora ono urusan karo dunya. Innama mathali wa mathalud dunya karaqibin istadhalla tahta syajaratin thumma raha wa tarakaha. Perumpamaanku dengan dunia itu seperti seorang raqib. Raqib menika tiyang ingkang berkendara. Dados sedang berjalan perjalanan yang jauh naik kendaraannya. Nek jaman riyen saged menika turangga, saged menika unta, saged menika nek perjalanan cedhak ora mung cedhak menika saged tindakan, namung menika raqibin. Dia berkendara di atas kendaraannya. Istadhalla tahta syajaratin, yang sedang berteduh di bawah pohon. Terus perjalanan jauh panas. Terus nek ting padang pasir menika wonten wit kok rada ngrembuyung sekedhik ngoten wis sangat berharga sekali. Dan itu mungkin bisa menyelamatkan nyawa seseorang. Karena perjalanan jauh panas. Orang sudah enggak kuat, wis mboten kiat melih, kok wonten wit rada ngrembuyung. Godhonge ngoten menika berharga saged-saged ngiyup. Istirahat. Nah, ini permisalanku dengan dunia seperti seorang yang berkendara. Dia sedang istirahat, berhenti berteduh di bawah sebuah pohon. Nek tiyang perjalanan kados mekaten, kira-kira apa arep gawe omah ning kono? Apa terus lali, wah penak iki wis ning kene ora nerus. Oh, mboten dugi panggenan mengke. Mboten dugi dateng tujuanipun. Itu hanya sekedar sebentar. Perjalanannya dengan berhentinya masih jauh perjalanannya, masih lama perjalanannya. Maka mengke menawi sampun ilang kesele. Ora ilang kesele ning berkurang kesele. Sampun suda kesele wis siap semangat melih mengke nerusaken anggen perjalananipun. Dados donya menika kados niku wau. Leren ana ing ngisor wit. Ngiyup sedelok. Apa ya kira-kira nek ngoten niku? Mengkeh wonten priku wis dintekke bekale. Wis ning enak ning kene, penak ning kene weh. Gawe ning omah ning kene bekale entekke kabeh. Jebule tesih perjalanan tesih tebih. Mun mboten gadah bekal nggih. Dados kita semua dalam perjalanan menuju ke kampung halaman kita. Dados balik. Kula panjenengan sedaya menika aslinipun kampung halamanipun menika wonten ing swarga. Sebab bapak kita inggih menika Nabi Adam alaihissalam menika wonten ing swarga riyin. Saderengipun dipun hukum, dipun mandhapaken wonten ing bumi menika. Kita kembali ke surga. Nek kurang sangune, kliru dalane ora tekan swarga. Perjalanannya mboten perjalanan sing cedhak. Mriki-mriku sekilo 2 kilo. Sing mungkin ora butuhke sangu. Nika perjalanan ingkang tebih sangat. Apalagi akhirat itu adalah waktu yang tidak terbatas sampai abadi. Nek bekale rono, sangune teng mriko tesih kirang ora tekan. Niku masalahipun. Pramila ma'asyiral muslimin wal muslimat, kita menika kedah ngatah-ngatahaken napa ngatah-ngatahaken bekal supados kita sedaya menika saged dumugi panggenan asli kula panjenengan sedaya. Ampun ngantos kesasar. Ampun ngantos kliru dalan. Ampun ngantos keblinger. Ampun ngantos urung tekan sangune wis entek ampun ngantos. Nah, saknika sangu sing paling sae napa? Sangu sing paling sae menika bekal terbaik. Dados ingkang sepindah kita butuh bekal. Yang kedua, bekal yang terbaik yang bisa mengantarkan kita kepada tujuan kita yaitu surga Allah Subhanahu wa taala.
Allah Subhanahu wa taala sampun ngendika wa tazawwadu fa inna khairaz zati taqwa. Dan berbekallah kalian. Sesungguhnya sebagus-bagus bekal adalah at-taqwa. Terus menika bekal sing paling sae ingkang saged nyekapi dumugi mengkeh wonten ing swarginipun Allah. Dados mboten sedaya bekal. Pertama wong sing ora nggo bekal ya ora mboten dumugi nggone. Apa wong nggo bekal ning bekale keliru ora pas. Kados tiyang ingkang ngamal ning mboten ikhlas. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala ngendika wonten ing kitabipun Al-Fawaid. Al-amalu bi ghairi ikhlasin kal musafiri yamla'u jirabahu ramlan yuthqiluhu wa la yanfa'uhu. Wong sing ngamal ibadah ning tanpa ikhlas kaya musafir sing ngisi jirab niku napa ta? Tase, karunge, bekale niku lho. Kaya wong sing ngisi bekale kuwi pasir, diisi pasir. Abot digawa ning ora ana faedahe. Terus siang ibadahe kathah. Salate kathah, siyamipun kathah, maos Quran kathah, sedekahipun nggih kathah. Ning mboten ikhlas. Menika kados musafir ingkang sangune menika sangu pasir. Yo abot ning nek wayahe mangan ora iso dipangan. Dados napa kedah musafir menika beto bekal lan bekal iki ya bekal sing bener. Sangune ini ku sangu sing bener. Nah, menika Allah Subhanahu wa taala sampun ngendika berbekallah kalian ingkang artosipun berbekallah kalian sesungguhnya sebagus-bagus bekal adalah ketakwaan. Dados menika bekal ingkang paling sae ingkang kita beto dumugi akhirat inggih menika napa? Napa, Pak? Takwa. Ayatipun wa tazawwadu fa inna khairaz zati taqwa. Menika wonten ing surat Al-Baqarah ayat 197. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Menawi kita sedaya sampun pirsa bilih bekal ingkang paling sae menika ketakwaan, takwa. Kita sedaya kedah mangertosi napa to takwa menika? Dados takwa menika mung dados semboyan kadang. Nek takoki takwa ki apa? Sok-sok mboten ngertos. Kita harus berbekal iman dan takwa. Iman apa? Mboten ngertos. Takwa napa? Mboten ngertos. Takwa menika diambil dari kata-kata waqayaqi wiqayatan yang artinya menjaga. Nggih, yang artinya menjaga. Takwa itu adalah menjaga diri. Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu nika supados kita sedaya ngertos napa to makna takwa. Gambaranipun Abu Hurairah menika sahabat ingkang minulya sanget ingkang perkalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun tangleti. Takwa menika napa? Piyambakipun ngendika, "Sliramu nek mlaku ana ing ora-ora ning kono akeh rine." Dados wonten tanduran-tanduran sing ri. Ri menika kan ya lancip ora iso dilewati, nek noblos sikil ya lara. Perumpamanya seperti kamu sedang berjalan di sebuah padang yang di situ berduri, ada tanaman-tanaman berduri. Apakah kamu akan berjalan begitu saja? Kinten-kinten pripun? Wis ngerti wirine akeh terus trabas ngoten. Ya mboten napa-napa, nek ora tekan dalan, ora tekan kono. Bakal terluka dan dia akan binasa di situ. Tapi caranipun alon-alon. Melampah onori kira-kira jenengan langkah mriku mboten. Ada 2 cara, ada 3 cara ngapunten. Berhenti dulu, berpikir, ini tidak boleh saya injak, iki rentok. Nek tak pidak, noblos sikil. Carane napa? Loro, nek ora dilompati, golek dalan sijine. Sisae ngoten.
Abu Hurairah ngendika mekaten. Dados 3 langkah menika. Ketika melihat duri, berhenti. Kemudian cari jalan yang aman di sampingnya atau lompati. Dados ampun dipun idak menika ri menika. Menika bakal selamat. Nah, perumpamaane kados mekaten. Takwa menika kados kita menika melihat kemaksiatan, mirsani kemaksiatan, nek ana kemaksiatan aja langsung ditabrak. Pripun? Berhenti dulu. Oh, ini kemaksiatan. Saya harus lewati. Maksudnya apa? Saya harus lampaui. Saya enggak boleh melakukan kemaksiatan ini. Atau saya cari jalan yang lain yang itu bukan kemaksiatan. Wonten cara panjenengan badhe nindakaken cara kados mekaten. Panjenengan pirsani, mandeg sik. Iki cara sing kaya ngene iki ora bener. Iki maksiat. Iki bakal marai azabipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan mendel riyen. Pados jenengan mandeg ora sida napa pados sanesipun ingkang halal ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Nah, pripun ngertosipun nek menika kemaksiatan supados kita menika saged mendel mboten nindakaken kemaksiatan. Dados kemaksiatan kaya rini wau. Ben ngerti nek kowe iki berbahaya. Menika wonten beberapa cara ingkang sepindah sing paling sae menika nggih kedah thalabul ilmi. Pramila wau kula sampun matur wonten ing awal wong kuwi nek wis ora gelem thalabul ilmi wis bakal cilaka. Sebab napa mengkeh kaitane kalian takwa, ora ngerti nek kowe iki maksiat dilakoni. Ora ngerti malah suatu saat menika wonten kemaksiatan sing jelas kemaksiatan, dosa bahkan dosa sing ageng namung dipun anggap menika perkawis ingkang biasa, bahkan malah dianggap menika ajaran agami. Wonten. Sebab napa mboten gadai ilmune. Sakniki kula tanglet. Mejahi tiyang ingkang muslim, ingkang mukmin. Dosa alit napa dosa ageng? Dosa ageng. Menika hukumanipun menika sampai hukumanipun menika Allah paring laknat, Allah paring azab, Allah nyediaaken azab ingkang ageng sanget tur mengkih. Tiyang kala wau bakal dipun tuntut kalih tiyang ingkang dipun pejahi niku wau supados napa nguripake wong sing mati. Ora bakal iso. Pramila Ibnu Abbas menika ngendika salah suwiji dosa sing mustahil diwenehi pangapura Allah Subhanahu wa taala menika napa? Mejahi tiyang ingkang muslim. Ning nek wong ora ngerti ilmu, kuwi malah dianggap jihad kok. Tak ngoten. Wonten ta wong Jumatan iki nggawa bom. Ki salat dibledoske. Nek ditekoki yo kuwi jihad. Niku ibadah. Aku kok begitu mati, langsung tangi-tangi wis ditunggu widodari. Niku merga ora duwe ilmu. Tebih sengking para ulama, tebih sengking ahli ilmu, tebih sengking majelis taklim. Ning kadang yo melu majelis taklim, ning majelis taklim sing keblinger. Gurune guru-guru sing keblinger yo ora duwe ilmu, gawene nyesatke wong. Kados mekaten. Tur nek kadang diwenehi ngerti niku yo ngeyel. Dikandani. Kowe iki nek mateni wong, kuwi wong muslim. Tujuane jare arep mateni wong kafir. Ning kok sing mati wong muslim. Ditakoki kowe mateni wong muslim dosa gedhe. Ora. Niatku aku mateni wong kafir kuwi kok. Lah kok mateni wong muslim? Buktine kanca-kancamu sing wis do melaksanakan katanya jihad, ternyata yang banyak meninggal adalah dari saudara yang muslim. Apa kata dia? Aku ki wis ora ana klirune. Nek sing tak pateni wong kafir, gen cepet-cepet diadab kuwi tujuanku. Ning kok nek ana sing mati dari kalangan kaum muslimin, kuwi kok gen cepet-cepet entuk kenikmatan kubur jadi.
wong nek keblinger atus ngaten. Ngeyel ora ana salah. Menikalah musibah yang paling besar ketika seorang menganggap dosa besar itu sebagai ketaatan. Ketika seorang jauh dari ilmu. Maka pertama kali agar kita bertakwa kepada Allah, kenapa? Harus berilmu, mempunyai ilmu. Wong nek ngertos dene nggih. Dalil-dalil saking Al-Qur'an, saking sunnah, saking hadis-hadis Nabi, perkataan para ulama tentang kemuliaan nyawa seorang muslim kathah sangat. Sampai wonten ing setunggalipun hadis bilih nyawa seorang muslim kemuliaannya dados wekdal menika seandainya napa kan piyambakipun Nabi Muhammad SAW menika mirsani Ka'bah. Piyambakipun ngendika, "Ma a'dzamaki wa ma a'dzama hurmataki." Begitu agung engkau wahai Ka'bah dan begitu tinggi kehormatanmu, tapi hilangnya nyawa seorang muslim itu lebih besar di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada hilangnya kamu Ka'bah. Dados nyawane wong muslim setunggal menika dipun hargai, dipun agung-agung kados mekaten. Ning nek wong ora duwe ilmu ya kados kala wau. Biasane menika tiyang-tiyang kados mekaten menika awal-awale sinau, langsung semangat, akhiripun napa pengen lek ndang syahid. Ning dadine sangit. Sebab napa? Tanpa ilmu mengkeh tiang-tiang ingkang dipun pejahi bakal nuntut wonten ing akhirat waliyadzubillah. Pramila ma'asyarul muslimin. Kita menika kedah ingkang sepindah kedah thalabul ilmi inggih menika mengkeh saged dados takwa kita menika leres estu sesuai kalian syariatipun Allah Subhanahu wa taala ugi syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saklajengipun Allah Subhanahu wa taala menika sampun membekali kula panjenengan sedaya hati nurani. Menika wonten ing setiap hati setiap muslim. Menika ingkang wonten ing hadis dipun wastani wa'idullahi fi qalbi kulli muslim. Pengingat dari Allah yang ada dalam hati setiap muslim. Dados kita menika nek ajeng tumindak ingkang boten sae. Biasanya atine serap enak. Nggih mboten. Kok kaya ngene? Niku jenengan paling permasalah kuwi jenenge nuranine nasihat dari Allah sudah bekerja. Nek jenengan turuti, oh wis ngene, pados ilmunipun. Oh iya iku ora bener. Dalile ngene, iki dosane ngene, panjenengan tilar. Mesti tilar mengko mboten nindakaken perkawis ingkang awon kala wau. Iki ora pantes, iki ora apik. Kadang mboten ngertos dalile ning kok atine iki ora srek. Kemprungsung menika nasihat dari dalam hati seorang muslim. Pramila jenengan mau pados fatwa pinten kemawon. Ning nek atine tetep ra penak niku biasane tetep dosa. Dados fatwa menika mboten menjamin kebenaran. Jenengan nek tekok ustaz iki jenengan ajeng napa? Melakukan sesuatu. Dene atine wis ra penak. Wah golek ustaz lah menawa aku kok mantep. Takon ning ustaz, "Ustaz, kados mengatakan ini boleh apa enggak, Ustaz?" "Oh, itu enggak boleh, jelas itu haram." Wah, ora puas. Pados melih ustaz sanesipun, tangklet melih. Jawabane padha ora puas. Golek meneh sampai entuk jawaban nek kuwi iki oleh. Engko bakal entuk. Sebab tingkatan ilmu menika benten-benten. Sinaosa ana sing fatwa nek kuwi iki oleh. Ning atine ra kepenak tetep kuwi mungkin kuwi dosa. Terus sudah diberitahu ustaz sebelumnya sampun ngendika nek itu enggak boleh. Niku sering kula panjenengan sedaya. Lah menika kedah dirungokke, nek ana nasihat ana ing jero ati menika dirungokke. Nek ora dirungokke engko bakal wegah nasihati meneh. Dados Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika al-itsmu ma haka fi nafsika wa karihta an yatani 'alaihi nas. Dan dosa itu adalah apa yang sesak, terasa sesak dalam hatimu, dalam dadamu,
dan kamu tidak ingin itu terlihat oleh manusia. Nek jenengan, wah kok nek konangan wong piye? Kok nek kanca-kancaku ngerti piye? Kok nek tangga teparoku ngerti piye? Lah kuwi biasane dosa kuwi. Lah menika nasihat yang Allah bekalkan dalam hati setiap muslim, nek dirungokke insyaallah peka. Nek kulino ora dirungokke, engko kita sedaya menika dadi bebel. Wis ana nasihate wis ben rapopo. Akhiripun gampang tumindak kemaksiatan. Pramila ma'asyarul muslimin rahimakumullah, nek mboten manah ingkang nasihati nggih kedah ilmu niku wau. Ning ilmu menika intinipun nek wis ana perasaan ra penak goleki ilmune. Oh, jebule pancen kuwi kemaksiatan. Pramila salah setunggalipun ulama menika mastani takwa menika kanthi takrif definisi ingkang sae sanget. Inggih menika at-taqwa an ta'mala bi ta'atillah ala nurin minallah tarju thawaballah wa an tajtaniba ma'siyatallahi ala nurin minallahi takhafu iqaballah. Ini takrif definisi takwa ingkang paling bagus, ingkang paling sae. Ingkang ngendika menika ulama asminipun Talq bin Habib. Talq bin Habib. Takwa adalah menika setiap jadi bagi dua. Melaksanakan ketaatan dan menjauhi kemaksiatan. Dan setiap yang satu dari dua ini ada 3 perkara. Ya. Jadi yang pertama adalah ketaatan. Talq bin Habib mengatakan ketakwaan adalah kamu melaksanakan ketaatan kepada Allah. Melaksanakan ketaatan. Terus melaksanakan. Ala nurin minallah, dengan petunjuk dari Allah. Yang kedua, tarju thawaballah, dengan harapan hatimu kamu mengharap kepada pahala Allah. Ini berkaitan dengan ketaatan, ada 3 perkara. Melaksanakan ketaatan kepada Allah dengan ilmu dari Allah dan mengharap pahala dari Allah. 3 perkara. Kemudian sisi yang kedua adalah berkaitan dengan kemaksiatan, wa antajtaniba ma'siyatallah. Dan kamu menjauhi kemaksiatan kepada Allah. Terus yang pertama, menjauhi kemaksiatan. Ala nurim minallah, dengan ilmu dari Allah. Takhafu iqaballah, karena kamu takut kepada hukuman atau azab Allah. Menikalah ma'asyarul muslimin. Monggo kita bahas sarengan. Jadi inilah ta'rif takwa yang paling bagus. Ingkang sepindah an ta'mala bi ta'atillah. Kamu menjalankan, melaksanakan ketaatan kepada Allah. Terus beribadah. Ini sisi yang pertama, berkaitan dengan ketaatan, harus melaksanakan ketaatan. Nah, ketaatan menika wonten ingkang wajib kedah dipun laksanakaken. Salat 5 waktu, puasa Ramadan, birrul walidain, kemudian iman, kemudian tauhid. Hal-hal yang wajib harus dilaksanakan. Inilah ketaatan. Ditambah juga dengan amalan-amalan yang sunnah, menika nggih ketaatan. Itu dilaksanakan, harus dilakukan. Nah, dalam ketaatan menika ada 2 tadi, ada 2 tingkatan. Yang pertama adalah yang fardu dan yang kedua adalah sunat. Yang fardu harus dilakukan. Dan ini adalah amalan ketaatan yang paling dicintai oleh Allah, itu amalan ketaatan yang paling difardukan.
Jadi ketaatan terhadap Allah yang paling dicintai oleh Allah yang fardu. Ingkang wajib menika ingkang paling dipun tresnani Allah. Wa ma taqarraba ilayya 'abdun bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alaih. Wonten ing hadis qudsi. Dan tidaklah hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai daripada amalan-amalan yang aku fardukan. Pamila ingkang fardu menika berikan perhatian yang pertama. Berikan prioritas belum amalan-amalan yang lain yang fardu diprioritaskan. Baru kemudian amalan-amalan yang disunnahkan. Disunnahkan ini maksudnya tidak diwajibkan. Ini pelengkap dan penyempurna dari amalan-amalan yang fardu, khususnya amalan yang satu jenis. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bi syai'in minan nawafil hatta uhibbah. Mereka wonten hadis qudsi. Dan tidaklah hambaku terus-menerus mendekatkan diri kepadaku dengan amalan-amalan nafilah, amalan-amalan yang sunat sampai nanti aku mencintainya. Dados sinten kemawon ingkang ngersakaken dipun tresnani Allah Subhanahu wa taala, monggo ngatah-ngatahaken sak sampunipun ingkang fardu, ngatah-ngatahaken amalan ingkang sunat. Nah, kados salat gangsal wekdal, salat 5 waktu menika fardu. Monggo dipun ya kedah kita laksanakan. Monggo kita sedaya nyempurnaaken kanthi napa nambah salat-salat ingkang sunat, salat rawatibipun. Salat-salat duha, wonten qiyamul lail, salat tahajud, salat witir. Menika menawi kita jagi salat-salat sunnah tambahan saking salat-salat ingkang fardu, terus kita peperek datang Allah Subhanahu wa taala nindakaken amal ingkang sunat nika wau sak sampunipun ingkang fardu, insyaallah mengke pikantuk tresnanipun Allah Subhanahu wa taala. Siam ingkang fardu, siam Ramadan, monggo ditambah siam-siam sanesipun. Ngantos mengke insyaallah saged jagi siam-siam ingkang sunat dipun tresnani Allah. Menikalah ketaatan ingkang sepindah. Namun ala nurim minallah, ketika melaksanakan ketaatan harus dengan petunjuk dari Allah. Ora sak karepe. Amal ketaatan menika kita sedaya ngertos nika ketaatan sebab Allah ndadosaken menika ketaatan. Menawi Allah mboten ndadosaken amalan menika ketaatan, menika mboten ketaatan. Pramila supados kita ngertos menika ketaatan ya kita kedah thalabul ilmi. Nah, menika penting. Apa yang dikatakan ketaatan tergantung Allah menjadikan itu ketaatan atau tidak. Kita kedah mangertos bilih agami Islam menika sampun sempurna. Kapan dipun sempurnaaken? Menika nalikanipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nindakaken haji wada. Piyambakipun menika wonten terakhir sak sampunipun kondur saking haji wada ya. Antawis pinten wulan piyambakipun nggih sekedap piyambakipun wafat. Kapundhut dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, Islam, agami Islam, syariat sing menika dipun anggap ketaatan, nggih sing dipun anggap ketaatan nalikanipun dipun sempurnaaken Allah wonten ing haji wada. Napa kemawon ketaatan kok ora ana, ora disyariatke saat kuwi mboten dipun wastani ketaatan. Sebab napa niku sempurna, sampun sempurna. Nek wonten ketaatan kok ora ana disyariatke sak napa nalikane dipun sempurnaaken, nggih berarti niku wonten dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama itu bukan ketaatan. Kemungkinan kedua, agama Islam belum sempurna karena belum ada ketaatan saat itu tiba-tiba ada. Kan ngoten. Padahal kemungkinan yang kedua itu enggak mungkin sebab saat itu Al-Qur'an, agama Islam sampun dipun sempurnaaken. Pramila Imam Malik menika ngendika, "Man za'ama
anna fil islami bid'atan hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khanar risalah. Sapa wae sing nyono nek Islam ki ana bid'ah sing apik, dados nggawe syariat dhewe, nggih amalan dhewe ora ana ing zamane Nabi, nggawe ning dianggep kuwi apik, kuwi padha wae ngarani Nabi Muhammad kuwi khianat karo risalah. Ana amalan apik ketaatan urung disampaikke ning wong kuwi iso nemu. Dan menuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhianat ini kan dosa, kekufuran. Pramila tidak ada sesuatu dikatakan baik kalau saat itu tidak dikatakan baik. Pramila lajeng Imam Malik ngendika, "Faman lam yakun yauma idzin dinan lam yakunil yauma dinan." Apapun yang saat itu tidak dianggap sebagai agama, hari ini tidak kita anggap sebagai agama. Masalahipun menika tiyang menika nindakaken ketaatan, nyangka nek kuwi ketaatan, padahal menika mboten ketaatan. Nggih. Ndonga dateng Allah, carane nyanyi-nyanyi ditabuhi. Niku mboten wonten. Ketaatan kados mekaten ning dipun laksanaan kathah tiang-tiang ingkang muslim. Ndonga menika ora kados khusyuk tadarruk kedahipun. Ning sak menika macam-macam caranipun. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mboten pantes syair. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghilah, dan aku tidak, dan kami nggih menika Allah Subhanahu wa taala tidak mengajarkan kepada beliau, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syair, dan tidak pantas syair itu pada beliau. Ning sakniki wong-wong ngibadahe nggo syair-syair dinyanyekke, dilagok-lagokke. Menika wonten melih hal-hal ingkang janipun menika wonten ing zamanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten dipun etang agami, ning wonten ing zaman menika dipun anggap menika ketaatan. Pramila pentingipun nalikanipun nindakaken ketaatan menika kedah ala nurim minallah, harus dengan cahaya petunjuk dari Allah. Lajeng ma'asyarul muslimin, yang ketiga, ketika melaksanakan ketaatan dalam hati harus punya harapan tarju thawab Allah. Kamu mengharap kepada thawab Allah, mengharap kepada pahala Allah. Nalika ibadah menika ati menika kedah duweni harapan dumateng Allah. Nek ora menika ora iso ngrasake nikmate ibadah. Tur ora semangat. Kita menika kedah ngersakaken, kita kedah nggadahi pangajeng-ajeng dumateng rahmatipun Allah. Kita kedah ngertos pripun to kenikmatane swarga. Kita kedah ngertos ridhanipun Allah, rahmatipun Allah, mahabbahipun Allah. Supados kita menika tergerak nindakaken amal saleh, nindakaken ketaatan. Mboten pareng kita menika ngendika, aku ibadah ki ora pamrih kok. Aku ora pengen swarga. Aku ora pengen widodari. Aku ora pengen kenikmatan swarga. Kuwi wong gemblung, ngapunten. Allah Subhanahu wa taala ngiming-imingi kok ora pengen. Allah Subhanahu wa taala menika ngendika wonten kathah ayat-ayat wonten Al-Qur'an tentang kenikmatan surga agar kita menginginkan. Kemudian kita mengatakan, wah aku ngapunten kula mboten betahaken menika. Urung weruh. Nggih. Wong niku nggih ngapunten. Kempole widodari, bidadari surga diperlihatkan, itu akan menyinari seluruh dunia. Tempat pecut cemeti, tempatnya saja akan lebih bagus daripada dunia dan seisinya. Wih, panggonan pecut ini, pripun mengkeh rumahnya, bagaimana istananya, bagaimana rupa bidadari.
Kita sedaya kedah ngersakaken menika kedah ngarep-arep pahalanipun Allah Subhanahu wa taala. Ini bentuk kita sangat menginginkan kenikmatan Allah, sangat butuh kepada Allah. Kita husnudzon kepada Allah, semua yang dijanjikan Allah semuanya indah, semuanya adalah nikmat, semuanya menyenangkan. Nek mboten gadai kados mekaten kuwi suudzon kalian Allah. Lah kowe ora mengin ya, apa yang ora widodari ora pengin. Ora kenikmatan surga ora peteken. Ngapunten, menikalah sombong dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita harus menginginkan apa yang diiming-imingkan Allah. Tur ibadah kados mekaten ki ya semangat. Aku pengen surga, aku pengen kenikmatan surga. Kita bisa bayangkan bagaimana kenikmatan di surga sehingga semangat salatipun, semangat siyamipun, semangat maos Quran, semangat sedekah. Lah ini bukan mengganggu keikhlasan. Wong jaluke datang sinten? Allah. Kalau mintanya kepada Allah itu bukan kesyirikan dan itulah jenenge keikhlasan. Lah nek wong ora gelem njaluk dumateng Allah niku tiyang ingkang sombong. Utawi seorang harapannya kepada selain Allah itulah kesyirikan. Nah, kita ini harapannya kepada Allah, minta kenikmatan itu kepada Allah, itulah tauhid, itulah keikhlasan. Jadi ketika melakukan ketaatan dalam takwa ini 3 perkara. Yang pertama adalah melaksanakan ketaatan kepada Allah. Ketika melaksanakan harus dengan ilmu petunjuk dari Allah dan disertai harapan untuk mendapatkan pahala dari Allah. Kemudian dalam masalah kemaksiatan, ketakwaan ini kamu menjauhi kemaksiatan kepada Allah. Dados segala macam kemaksiatan menika kedah dipun tebihi. Ning ngerti maksiat apa ora nika kedah beto ilmu. Pramila ala nurim minallah, dengan petunjuk dari Allah. Sesuatu mungkar, haram itu adalah dosa itu dengan dalil. Dalil sengkeng Al-Quran utawi sengkeng sunnah yang menunjukkan itu adalah dosa. Sebab napa? Aslinipun semua perbuatan itu boleh. Semua makanan itu halal. Semua minuman itu halal. Penak lah. Kecuali yang diharamkan niku mawon. Dados kira-kira sing dihalalke karo sing diharamke kathah pundi? Kathah sing halal. Ben-ben menika nek king Solo tekan Purwodadi dalan iki sing ditawake ning pinggir dalan. Umume meh kabeh halal. Ning wong iki malah golek sing haram. Pakanan meh kabeh halal. Ada beberapa yang diharamkan sedikit, ning wong malah golek sing haram. Dados kaidahnya al-aslu fil asya'i al-ibahah. Segala sesuatu pada dasarnya itu diperbolehkan. Kecuali kalau ada dalil yang mengharamkannya. Nah, bagaimana kita tahu itu adalah haram? Ya, dengan ilmu tadi. Oh, dalam Al-Quran disebutkan itu haram. Riba adalah haram. Khamar adalah haram. Zina adalah haram. Menggunjing adalah haram. Merendahkan seorang muslim adalah haram. Menyakiti seorang muslim adalah haram. Mencela Nabi SAW adalah haram. Itu kita tahu dari syariat Allah Subhanahu wa taala. Pramila harus kita sedaya kedah ala nurim minallah. Ketika menjauhi kemaksiatan harus dengan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Kadang wong menika nganggep kuwi kemaksiatan didoi. Wong sing napa sing nindakake diseneni, padahal iku kadang mboten kemaksiatan. Pramila untuk mengetahui kemaksiatan harus dengan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, takhafu iqaballah. Ketika menjauhi kemaksiatan dengan petunjuk dari Allah harus disertai dalam hati itu takut kepada azabnya Allah. Niki nggih penting. Sebab wangsul melih. Wong sing ngedoi kemaksiatan senajan sedaya kemaksiatan didoi ning ora wedi karo azabipun Allah, ora wedi karo neraka, kuwi wong gemblung. Allah meden-medeni kok dhek ngomong aku ora wedi. Kaya-kaya Al-Qur'an sing isine azab sing kados mekaten larane
kuwi ora ana faedahe marang atine, ora wedi karo adzabipun Allah. Kita sedaya kedah ajrih. Nalikanipun nebi kemaksiatan menika kanthi ilmu saking Allah, manah kita menika ajrih saking iqabipun Allah, saking adzabipun Allah. Tur menika saged bantu kita. Wong ngerti akibate ya dadi ora penak. Oh, iki ketoke pakanan ki enak ning haram. Wong sing mangan riba salah setunggalipun balesane menika kados Nabi SAW menika dipun sumrapaken wonten tiyang menika keli ana ing lepen, ana ing sungai. Sungai tapi sungai dari darah. Dia berenang di tengah sungai, ingin ke tepian, ingin minggir ngoten, ingin mentas. Kaline getih. Menawi sampun minggir ajeng mentas menika teng mriku wonten tiyang ingkang sampun ngadeg mbeta watu ingkang ageng. Nggih, diuncalke ana ing raine wong mau ngantos raine rusak mencelat teng tengah melih. Nglangi melih ajeng mentas wonten uncali watu melih, rusak raine ngasik mental teng tengah melih. Menika nalikanipun dipun tangletaken kalian Malaikat Jibril dipun wangsuli bilih menika adzabipun ummate Nabi Muhammad ingkang dahar riba. Menawi kemutan, wong nek mangan riba kok balesane kaya ngono. Ajrih mboten? Ajrih. Gampil mangkene aku ora napa mboten saged nikmati riba menika mboten saged. Pramila napa kedah ajrih kalian adzabipun Allah. Dados wonten ing Al-Qur'an menika wonten perkawis-perkawis ingkang remenaken mengke wonten ing swarga ingkang dipun sediaken dumateng tiyang-tiyang ingkang saleh, ingkang takwa, ingkang iman, kita kedah pengin. Lan ugi Allah Subhanahu wa taala ngancem. Dados sampun memperingatkan kula panjenengan sedaya kanthi adzabipun, kok sing ngene bakal entuk adzab kaya ngene, sing ngene bakal entuk adzab kaya ngene, kita sedaya kedah ajrih. Tiyang menawi sampun gabungaken ngarep-arep rahmatipun Allah, kenikmatanipun Allah nalikane tumindak ketaatan lan sampun ajrih kalian adzabipun Allah nalikane ajeng nindakaken kemaksiatan menika saged ngraosaken nikmatipun iman. Dengan menawi sampun pengin kalian menawa ingkang napa ingkang dipun janjiaken Allah. Panjenengan menawi sampun gadai ajrih kalian adzabipun Allah, salat menika sekeca. Sedekah wujude iki kaya-kaya guwadit. Ning jenengan ngertos iki pahalane tur iki iso njaga aku saka adzabipun Allah, enteng, nikmat. Tur jenengan menawi munajat dumateng Allah Subhanahu wa taala, mbok menawi jam napa sakderengipun subuh sampun wungu salat donga dumateng Allah, kemutan kalian kenikmatan ingkang sampun Allah janjiaken, kemutan kalian adzabipun Allah sing Allah Subhanahu wa taala sampun napa peringataken. Dados sekeca anggenipun kita ndonga meneteskan air mata. Sebab napa? Mengharapkan kenikmatan Allah, takut dengan azab Allah. Menikalah kenikmatan dunia, surga Allah yang disegerakan di dunia, yang tidak mungkin seorang masuk ke surga akhirat sebelum merasakan surganya dunia. Napa? Al-unsu bi dzikrillah. Aring nalikanipun zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados mripat ya aja entuk nangis mergo musibah. Ya entuk ning ana sing luweh berhak mripat nangis nalikanipun munajat kalian Allah. Munajat itu menyendiri, berbisik-bisik dengan Allah Subhanahu wa taala. Sing tangisan dia di depan Allah Subhanahu wa taala itu bisa memadamkan api neraka. Nah, menikalah ma'asyiral muslimin ta'rif definisi dari ketakwaan. Wonten janji-janjinipun Allah Subhanahu wa taala ingkang badhe Allah Subhanahu wa taala paringaken
dumateng tiyang ingkang takwa. Ringkas kemawon Allah Subhanahu wa taala ngendika ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ketahuilah sungguhnya wali-wali Allah itu mereka tidak punya rasa takut dan juga tidak punya rasa sedih. Takut menika khawatir perkara yang akan datang. Sedih mergo perkawis sing wis kepungkur. Siapakah mereka wali-wali Allah? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Mereka adalah orang-orang yang beriman dan mereka bertakwa. Lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mereka akan mendapatkan kabar gembira di dunia dan di akhirat. Kabar gembira ketika di dunia, ketika akan meninggal dunia. Yang bertakwa walinipun Allah menawi badhe dipun pendet nyawanipun menika sampun dipun paringi kabar sae engko panggonanmu ning swarga, ora usah sedih, ora usah khawatir. Iku ngas pindah. Wonten ing akhirat nalikanipun dipun bangkitaken saking alam kubur menika dipun paringi melih kabar ingkang bingahaken kamu tempatmu balasanmu adalah surga. Lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Salajengipun Allah Subhanahu wa taala ngendika bala man aufa bihadi wattaqa fa innallaha yuhibbul muttaqin. Orang yang memenuhi janjinya dan bertakwa, Allah menyukai orang-orang yang bertakwa. Jadi orang yang bertakwa mendapatkan mahabbah, kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Sungguh Allah bersama orang-orang yang bertakwa dan orang yang berbuat baik. Jadi ma'iyah di sini adalah Allah mencintai, Allah membela, Allah memberikan taufik, Allah memenuhi kebutuhannya. Itulah ma'iyah Allah, kebersamaan Allah terhadap orang-orang yang bertakwa. Dan takwa ini adalah wasiat Allah kepada umat-umat sebelum ini dan kepada umat ini. Walaqad wassaynal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Dan sungguh telah kami wasiatkan kepada orang-orang ahli kitab sebelum kalian dan kepada kalian agar kalian bertakwa kepada Allah. Dan ini ketakwaan ini juga wasiat terakhir Nabi SAW ketika akan meninggal dunia, ketika beliau setelah salat subuh beliau memberikan ceramah yang sangat menggetarkan hati sampai para sahabat nalikanipun Nabi SAW ngendika menika sami nangis. Manah-manahipun sami ajrih. Sampai para sahabat enggak ada firasat. Ya Rasulullah, ka'annaha mau'idatu muwaddi'in. Ya Rasulullah, sepertinya ini adalah nasihat orang yang akan meninggalkan kita. Fa'ausina, berikan wasiat kepada kami. Maka Nabi SAW mengendika, usikum bitaqwallah. Aku wasiatkan kalian untuk bertakwa kepada Allah. Wasiat menika disampaikan dalam waktu yang sangat sebentar. Orang yang akan meninggalkan. Mari wasiat, waktune gari sithik. Ora ana wasiat kok bla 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 panjang sak genter mboten wonten. Wasiat pilih yang paling penting. Ringkas yang bisa dipegang seumur hidup. Nah, itulah wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada kula ringkas mawon nggih. Ada maratibut taqwa. Maratib menika kedudukan-kedudukan takwa. Jadi ya kedudukan-kedudukan takwa. Ini kita lewati sedaya menawi saged nggih. Maksudnya kita lewati, kita laksanakan semuanya. Yang pertama adalah meninggalkan segala macam bentuk kekafiran dan kesyirikan. Dados kedah jagi tauhid lan ampun ngantos tauhidipun menika salah. Pramila kedah nebi kekafiran, segala bentuk kekufuran dan segala bentuk kesyirikan. Yang kedua adalah melaksanakan sunnah Nabi SAW dalam kehidupan sehari-hari dan menjauhi segala macam bentuk bid'ah. Terus, itu sunnah Nabi, laksanakan, ikuti, jadikan pola hidup sehari-hari dan jauhilah perkara-perkara yang dianggap agama padahal itu bukan. Ini derajat atau maratib selanjutnya. Terus melaksanakan sunnah dan menjauhi segala macam bentuk bid'ah. Kemudian melaksanakan, yang ketiga, melaksanakan ketaatan dan menjauhi segala macam bentuk dosa-dosa. Dan yang dijauhi yang paling pertama adalah dosa-dosa besar. Setelah kesyirikan, setelah bid'ah, juga dosa-dosa besar.
Kemudian yang keempat, menjauhi dosa-dosa kecil. Dosa-dosa kecil. Terus dosa itu peringkatnya yang paling tinggi, yang paling besar itu adalah kesyirikan. Itu enggak akan diampuni oleh Allah dan akan menghapuskan semua amal kebaikan. Di bawahnya yang paling dibenci, yang paling besar dosanya, kemaksiatan paling besar dosanya adalah bid'ah tadi, menganggap sesuatu bagian dari agama padahal itu bukan dari agama Islam. Kemudian yang ketiga adalah dosa-dosa besar dan yang keempat adalah dosa-dosa kecil. Nah, masuk dalam ketakwaan itu adalah wara. Ini derajat orang-orang mulia. Yang kelima, yaitu meninggalkan perkara yang mubah agar tidak terjatuh dalam perkara yang dosa, dan inilah yang dinamakan dengan wara. Ketika melakukan suatu jadi menika angsal dipun tindakaken ning engko nek kakean iso bablasen dadi dosa. Wis tinggal kewe. Jenengan ngobrol niku ngobrol wengi karo kanca. Wong kuwi biasane wong kuwi nek ngobrole nggunjing ngrasani kancane. Jenengan ngobrol kalih tiyang niku nggih mboten napa-napa ning biasane engko nek iso trempet-trempet ngrasani kancane sing muslim menika lah ghibah, wis ditinggal wae wong kuwi. Menika lah wara. Nggih. Dados menjauhi perkara yang sebenarnya mubah agar tidak terjatuh dalam yang haram itu juga termasuk ketakwaan. Niki derajate tiyang-tiyang ingkang saleh ingkang inggil, para ulama. Nggih, para ulama. Dados menawi kanggone mungguhe wong awam ya ora apa-apa. Ning nek kangge ulama mboten pantes. Jenengan nek kula panjenengan sedaya, kula termasuk kula panjenengan nek dahar ning angkringan. Cek pantes wae. Ning ustad gede kok mampir ning angkringan. Mboten pantes. Jane ya halal mboten halal. Angsal mboten angsal. Ning ulama-ulama menika napa aku nek kuwi ora pantes panggonane wong sing akeh maksiat ning kono. Padahal mboten nindakaken maksiat. Lah menika lah tiyang ingkang njagi kehormatanipun, tiyang ingkang njagi muruahipun jane oleh ning samar engko nek tumindak ingkang haram akhiripun perkawis sing jane pikantuk ingkang halal niku wau dipun tepi. Menika tingkatan ketakwaan. Wonten melih tingkatan ketakwaan menika meninggalkan perkara-perkara yang itu tidak pantas nggih. Masyaallah muslimin rahimakumullah, menika ingkang saged kula aturaken nggih. Masa ketakwaan menika wiyar sanget. Wis kabeh nek Quran isine ketakwaan, hadis isine kabeh ketakwaan. Intinipun definisi ketakwaan sampun kita bahas sarengan. Mugi-mugi insyaallah kita sedaya saged nindakaken ketakwaan minangka bekal kita sedaya, sangu kita sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala, kita nerasaken anggen kita perjalanan menika menuju kampung halaman kita yaitu surga Allah Subhanahu wa taala. Supados sangune cukup, supados dalane ora kleru sehingga dumugi tujuanipun. Menawi wonten ingkang kirang, menawi ingkang wonten ingkang lepat kula nyuwun ageng pangapunten. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Kula kinten kangge kula niki. Oh. Nggih, ini ada pertanyaan niki sekawan. Ini saya, nah ini kangge Putri. Oh sudah ada. Wah, masya Allah. Tambah oke. Nggih. Menika pertanyaan kemawon, nggih. Pertanyaan menika biasanya gen ana kenangane dados oh aku tahu sinau masalah iki ning kene ngoten. Nggih. Ini sebagai wasilah untuk talabul ilmi mawon nggih. Ada beberapa pertanyaan ingkang kalau tak letak ini yang pertanyaan yang paling penting. Apa definisi takwa? Monggo. Definisi takwa tadi menjaga diri secara bahasa, secara istilah tadi yang disampaikan. Wonten nggih.
ala iqaballah. Masyaallah. Nika ta'rif takwa kanthi napa? Bahasa Arab. Nek entuk tak aturi kalih ya, kalih hadiah. Setunggal mawon soalnya mboten, setunggal mawon nggih. Monggo, Pak. Tadi bapaknya tadi menjawab dengan bahasa, monggo bisa. Itu sudah. Jadi takrif dari bahasa takwa itu menjaga diri. Jadi ada bahasa dan juga ada istilah. Tadi disampaikan dengan bahasa, betul menjaga diri. Kemudian tadi yang disampaikan Bapak tadi tentang takrif definisi ketakwaan yang dalam bahasa Arab tadi, yang paling bagus menurut para ulama. Siapa nama ulama tersebut? Oke, monggo. Talq bin Habib, monggo. Mindah mawon. Talq bin Habib. Oke. Ada salah seorang sahabat ketika ditanya, bagaimana ketakwaan? Ketakwaan itu kamu sedang berjalan di padang yang berduri, maka kamu berhenti atau melampauinya atau berjalan di sampingnya. Siapakah nama sahabat tersebut? Saya tunjuk. Nggih. Tadi yang paling awal. Nggih. Monggo. Sinten? Abu Hurairah. Nggih. Kemudian nggih. Bekal takwa, takwa adalah bekal terbaik. Sebutkan ayatnya. Monggo. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Masyaallah. Betul. Nggih. Putri ada mic-nya? Ada nggih? Nggih. Siapakah wali-wali Allah menurut ayat yang tadi saya baca? Putri. Ada mic-nya? Wonten nggih? Ada. Nggih. Monggo. Kalau enggak saya kasihkan ke bapak-bapak ini. Beriman dan bertakwa. Jadi wali-wali Allah itu ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Itu orang-orang yang beriman dan bertakwa. Tadi nek jawab iman tok tak kai hadiah separuh. Iman dan takwa. Monggo bisa diambil hadiahnya. Nggih. Jazakallahu khairan. Kemudian sebutkan salah satu dari faedah takwa yang tadi kita bahas. Boleh yang kita bahas atau yang tidak kita bahas. Kalau bisa dengan dalilnya. Apa faedah ketakwaan? Dari ayat tadi ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Apa? Jadi lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ada yang bisa menjawab? Monggo. Kita ngacung dulu. Putri, monggo Putri. Oke. Atau Putra, monggo Putra. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Nggih. Mendapatkan bukan kebahagiaan, kabar gembira di dunia dan di akhirat. Di dunia kapan? Ya, ketika hidup. Kapan? Ketika akan meninggal dunia. Di akhirat ketika dibangkitkan dari kubur. Monggo, silakan. Tafadhol. Yang gampang aja.
Nggih, siap. Tadi saya sebutkan kenikmatan di antara kenikmatan yang paling tinggi yang diberikan Allah kepada kita umat ini. Apa tadi? Putra atau putri? Ya, putri. Gampang jadi. Monggo putri. Tadi saya sampaikan di mukadimah. Monggo. Buatan dilempar ke putra. Manisnya iman. Ngoten. Tak bidah putra nih. Nggih, monggo. Iman dan Islam. Tadi saya enggak mengatakan seperti itu. Nggih, monggo. Ning panitia mboten pikantuk hadiah. Nggih. Nggih, napa Pak? Ustaz. Ya, diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mburi jauh kah nek panitia. Kemudian pertanyaan yang lain, masih mukadimah juga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah orang yang paling berjasa dan lebih besar jasanya daripada kedua orang tua. Siapa yang mengatakan hal ini? Niki nek kula nukil. Ini nama-nama ulama menika saged dipun apalaken dados mengke anu. Nggih. Sinten? Masyaallah, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Monggo dipun pendet. Sekarang kenapa ini putri Lin, katanya gampang ya. Kenapa jasa Nabi Muhammad SAW lebih besar daripada jasa kedua orang tua? Monggo putri. Putra siap-siap. Oke. Niki selesainya setengah 10, tinggal 3 menit. Segera menjawab mawon. Oke. Ya. Menjadi penyebab kehidupan bahagia di akhirat. Di akhirat, nggih. Akhirat saja atau? Akhirat. Menjadi penyebab kehidupan bahagia di dunia dan akhirat. Dunia dan akhirat, nggih. Masya Allah, jazakillah khairan. Jawabannya benar. Pun telas pertanyaannya hadiah itu saya oke. Nggih. Dewan? Nggih. Buatan pertanyaan mawon. Saya Kenapa? Saya gak ada pertanyaan. Ini masih dua nggih. Putri masih 3. Materi apa? Sekedap. Bismillah. Oh, nggih, betul. Sebutkan 3 tadi, 3 marotib, 3 peringkat ketakwaan. Atau gini aja, yang pertama, yang paling tinggi tadi, yang pertama kali peringkat ketakwaan apa? Menjauhi
kesyirikan. Monggo. Kenapa menjauhi kesyirikan itu adalah maratib yang pertama. Apa bahaya kesyirikan tadi yang saya sampaikan? Putra, tinggal satu. Nggih. Syirik nggih, kenapa? Apa bahaya syirik? Dosa yang enggak diampuni dan akan menghapuskan apa? Oke, semua amal kebaikan. Terus orang yang melakukan kesyirikan, ibadah kok datang sanesipun Allah, paling enggak 5 ancaman. Itu dosa syirik tidak akan diampuni kalau dibawa mati. Yang kedua, tidak akan masuk akan dihapuskan segala amal kebaikannya. Tidak akan masuk ke dalam surga, tempat tinggalnya neraka, dan akan di neraka selama-lamanya. Itu 5 balasan bagi orang yang terjatuh kesyirikan. Monggo, dipun pendat, Pak. Kayak enggak sifat gedongan. Masya Allah. Nggih. Putri, rada angel ning insyaallah saged. Apa yang dimaksud dengan wara? Tingkatan yang keempat. Enggak. Meninggalkan perkara yang mubah agar tidak terjatuh dalam ya, itulah wara, meninggalkan perkara yang mubah agar tidak terjatuh dalam perkara yang haram. Jadi dikira itu perkara mubah sebenarnya boleh, tapi nanti bisa menjatuhkan ke dalam yang haram, maka kemudian ditinggalkan. Itulah wara, di antara tingkatan ketakwaan. Saya mau tanya dia Ibu Tringe. Masih 2 lagi. Masih 2. Di Putri aja, monggo di Putri yang paling jauh rumahnya dari masjid ini. Wonten. Nggih. Klaten. Nggih. Nggih, monggo. Siapa yang bisa menyebutkan hukum Islam? Nggih. Bagus, pertanyaan bagus itu. Monggo. Siapa yang bisa menjawab? Penting harus semua. Ojo mau ngapal Pancasila, rukun Islam juga harus. Nggih. Diulangi, nggak mau? 1 syahadat, 2 sholat, 3 puasa, 4 zakat, 5 haji bagi yang mampu. Masya Allah. Nggih. Betul. Nggih. Monggo. Ini penting harus di. Allah, siapa yang tahu? Di manakah Allah? Allah di atas arsy, nggih. Betul. Allah Subhanahu wa taala di atas arsy, Maha mulia, Maha agung. Nggih, menika kita cekapaken
Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring karidan dumateng kita sedaya, paring keikhlasan menapa ingkang kita tindakaken menika dipun tampi kasrat wonten ing amal kesalehan kita sedaya. Kita tutup subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.